Halo Lur, kembali lagi dengan Pak E Konyol. Nah, Lur, kita anak omong ya Lur ya. Hati-hati dengan hati Lur. Ojo sampai ojo ora hati-hati, hati-hati dengan hati. Awas, turunan tajam. Sing didunke iki apane ya Lur? Turunan tajam. Tapi ras tajam silet ya Lur ya. Hati-hati, perawan kecelakaan Lur, perawan kecelakaan Lur. Hati-hati, perawan kecelakaan Lur. Boh berarti ngisor kono iki ono sering perawan sing kecelakaan ya Lur ya. Kok tulis kono nganune ngene. Lah ora Lur, rawan kok perawan. Salah Lur ya, salah. Paham salah Lur ya. Nah, iki turunan tajam ya iki, ngisor pedun terus tikungan minggu. Le niku ngene ya Lur. Le niku ngene ya. Nah, niku ngene. Lah sebelah kono kae Lur, sebelah tikungan kae omahe rondo. Nah, ngisore meneh kuwi omahe bojone wong. Mobil. Nah, ini awas hati-hati Lur. Jadi ya iki ngene iki. Nah, dadah. Ana sing dadah Lur, bojone wong. Bojone wong dadah Lur. Lah, kono kae lah. Bar mobil ilang kae kono mae rondo. Wis senengane rondone senengane njaluk ditikung. Nah, iki Lur, iki mobile koncoku. Halo. Mobile koncoku ya Lur ya.